Selamat malam, Lur, berjumpa lagi di video kali ini. Tak kasih info untuk warga Ngerbok dan sekitarnya, Kecamatan Ngerbok, pokoknya Kabupaten Kudus. Ini tepatnya di lapangan Gondosari ya, Lur. Banyak truk yang berdatangan muat wahana pasar malam yang baru sampai ini, Lur. Ini pas dino Minggu ini tengah wengi iki, tanggal 22 tapi ya ini, Lur. Ini kurang lebih ada 8 truk ya, Lur. Nah, begini suasana lapangannya, sedang proses menurunkan wahana gondolan nih, gondolan apa iki jenenge lho, biang lala. Nah, ini truk yang udah menurunkan konstruksi wahana iki ya, Lur, odong-odong komedi putar kuda putar sudah diturunkan. Begini kondisinya, iki pasar malam Ramadan iki pasti cocok loh. Nah, ini lho, gondolane iki wis diduno iki lho. Dari Wana Sinar Kelana 03 ini kayaknya, untuk memeriahkan bulan suci Ramadan, wis kanggo ngabuburit iki. Nah, iki truk e iki wakeh, Lur. Iki odong-odong kuda putar iki sing wis medun ya, Lur, ning kene, Lur. Ngene iki, Lur, lapangane ombo iki, Lur. Pokoke lapangane ning kidul lor nganu iki SMA 1 Gebog iki, Lur. Polsek Gebog ngalor. Ini ana kudane, Lur. Kudane dikeranjangi iki mau, Lur. Nah, wis didono teko gondolan biang lala. Proses perakitan ana loro, Lur. Nah, loro. Komedi putar kuda putar iki. Iki lho prosesnya sebelum beroperasi ya begini wahana pasar malam. Dimuat truk iki, truk sing muat apa iki, Lur? Dak ketok lho, peteng iko jiro lu iko biang lalane. Nah, pojok kono ana neh. Nah, iki ana neh. Wah, Lur, pokoke, Lur. Ini iki kondisinya malam ya, Lur, iki, Lur. Biasanya prosesnya malam kalau pasar malam. Pak, mundur, Pak. Apa peteng, Lur. Nah, ini iki lho, nek ngedono iki angel ya, Lur. Soalnya lur posisi kanggo wahana dokok endi dokok endi. Nek bongkar ya gampang ya, Lur. Nek kalau tinggal memposisikan truknya engko dipindah ring ndi ngono, Lur. Ya ontang-anting iki kayaknya, Lur. Nah, iki truknya, Lur. Gondolane tinggal satu ini. Begini kondisinya, truknya di tengah lapangan semua. Proses menurunkan ya. Paling pojok ya abot ya. Wis pleset. Wis 12 keranjang. Iki padhae jerone ana kuda putare iki. Kuda-kudanan. Nah, begini pokoknya prosesnya. Nanti kalau udah jadi ya bagus, ada lampu. Nah, pokoknya digotongi iki jaran nih. Jaran nih, Lur. Wakeh jarane, Lur. Jejer-jejer iki. Kuda putar. Nah, iki padha eneh, Lur. Sampai rono peteng ya, Lur, ning kene ae ya, Lur. Ndelok bongkaran iki gondolan wahana biang lala. Nah, iki truk sing ning pojok kulon ngono. Wis dilangsir. Soalnya kalau posisi begini ini cari lokasi tempat Untuk apa itu loh, memosisikan wahana-wahana itu. Nah, berarti di sini nih biang lalanya dan nanti apa di sana gitu loh. Nah, wis didono kabeh iki. Tinggal papan-papan dan tiang. Tak gitu lho, Kak. Nggih. Mundur, Kak, iku. Ya. Entak ya. Dadak. Arepe dulu. Duduk kita duduk, Mas. Arepe duduk kita. Mundur ae. Lik tak potong lik. Beli Surabaya mobile. Nah, iki truknya kepetel, dadine ya wis susah ini lho. Rekosone pindahan ini lho. Iki wahana ontang-anting ya lur, di sebelah sini lur. Iki jari-jarinya ini. Dan ini mesinnya, mesin penggerak ontang-anting. Wetenge apa lur? Nah, kono-kono ya bongkaran padha lur. Weteng nih lur. Gak ketok lur. Nah, iki padha bongkaran apa iki lur? Rainbow slide iki, perosotan pelangi iki kayaknya lur. Nah, di sini perosotan pelangi. Tapi ya gelap ya lur. Ini prosesnya malam kali ini truk yang paling ujung warna biru muda dan itu truk warna putih. Nah, ini truk warna putih juga memuat gondolan warna biang lala iki lur. Dan ini rainbow slide-nya ini di sebelah sini kayaknya lur, depan golpal. Nah, di lapangan paling ujung. Nah, iki gondolane di rainbow slide. Ini kene ya berserakan besi-besi konstruksi warna. Iki apa iki lur? Mbak banyu ya lur iki. Mbak banyu ning kene lur. Mbak banyu. Nah, ngene iki lur. Kaya ana truk neh lur, jejer-jejer. Wah, akeh truk ya lur. Nah, iki penampakan truknya lur. Yang paling selatan ini. Muat kapal kora-kora. Kora-kora iki ya lur. Belum turun juga truk warna hijau dan putih kuning. Kora-kora iki lur. Nah, di sini juga ada truk lagi dan L300. Nah, ini lur jangkrik apa ini lur. Nah, iki yo pagar-pagar iki. Ora-ora ta apa ya lur iki. Iki kanggo odong-odong, iki kanggo apa iki lho? Kapal apa ya? Kapal banyu. Kapal air anak-anak iki. Ning kene. Ngene iki prosesnya. Nah, iki truknya mamat papan-papan iki padha. Iki truk sing mamat gondolan iki kepetel iki lho, iki lho. Iki gondolane biang lala iki. Gondolane warna-warni iki lho. Udah turun nih gondolane. Nah, begini suasana malam kali ini. Dan di sini juga ada truk. Udah ini, udah turun bong muatannya. Ya begitulah info bongkar muat pasar malam di lokasi baru ya lur, yang berada di Kecamatan Gebog, Kabupaten Kudus, tepatnya di lapangan Gondosari. Akan siap menghibur di bulan suci Ramadan ini lur. Cocok kanggo ngabuburit. Nah, begini info terbaru pasar malam ya lur. Dan dari saya jika ada kata kurang tepat mohon dimaaf ya lur. Baru proses pembongkaran dan pemasangan ini sebentar lagi. Baik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.